Madaniyah te surat Nisa madaniyah 105 105 au sittun au sabuna ayat utawa pokoke 105 atau 106 atau 107 177. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayuhan nas, ya ahla Makkah ittaqu wa sira kabeh rabbakum ing pengiran ira kabeh iku baru tegese siksane rabbakum. Bian tuti'u gambare ento takwa sira kabeh ing rabbakum. Alladzi rupane dat khalaqa kang gawe sapa ladi kum ing sira kabeh min nafsin saking awa-awaan wahidatin kang siji. Wa khalaqa minha zawjaha. Lan gawe sapa Allah minha saking nafsin wahidah. Zawjaha ing bojone nafsin wahidah. Wa batha lan nyebar sapa Allah. Ya farraqa tegese nyebar sapa Allah wa nasyara lan ya tegese nyebar min huma saking nafsin wahidah lan zawjaha nyebar rijalan ing pira-pira wong lanang kasiron ingkang akeh wanisa lan pira-pira wong putri wong wedok. Wattaqullah lan wedya sira Allah ing Allah alladzi kang tasa aluna kang gawe jaluk-jalukan sira kabeh. Tata sa'lun atuse gawe jalu-jaluan sira kabeh bihi kelawan Allah. Fima kula waca sarangi fima ing dalam perkara. Kamu memintakan Tuhan, melibatkan Tuhan fima ing dalam perkara. Benakum wa ing dalam antarane sira kabeh. Melibatkan Allah dalam hal yang ada di antara kamu. Haitsu yaqulu sekirane ngucap sapa ba'dukum sebagian ira kabeh. Libatin maring sebagian. As'aluka billah. As'alu nyuwun ingsun ka ing sira billahi atas nama Allah. Wa ansyuduka billah. Lan njaluk ingsun ka ing sira billah atas nama Allah. Biasanya tiyang Arab ngono. Kalau memohon sangat itu melibatkan Allah. Misalnya yuk tulung wong as'aluka billah wa ansyuduka billah. Wattaqul arham wal arhama lan wedya sira ing rahim. Wattaqul lan wedya sira al arhama ing rahim. Kowe wedi antak ta'uha yen to ngethok sira ing arham. Jadi, kamu tuh harus khawatir putuse hubungan rahim. Wa fi qira'atin ing dalem qira'at jari lan jar atfan krana den ataf ala domir ing atas domir. Domir fi bihi ing dalem lafat bihi. Jadi wattaqu wa alladzi tasaaluna bihi wal arhami. Sebagian qira'at wal arhami rupa ataf tengene domir bihi. Wa kanu lan ana sapa wong Arab kuwi atana saduna iku padha saling njaluk tulung sapa Arab dirahim lan rahim. Inna wa satuna wa kana ana sapa wa alaikum ngatas sira kabeh raqiban iku zat sing raqib sing reksa. Kula tak nerangno menyangkut silaturahim meskipun ini nak wong sekuler ra setuju utawa wong modern gak setuju. Nak rata-rata ulama iku gak seneng yatim piatu yayasan. Ulama sing tapi sing ora krana medhit. Jadi menyumbang yatim piatu itu baik. Tapi kalau menciptakan yayasan rata-rata nak ulama bukan seneng, ulama kuno terutama. Karena akan tercerabut dari keluarga. Jadi misalnya ngeten, kula mati, anak kula ora yatim. Nah cara fikih kan karuan urutan kewajiban, yaitu ke saudaranya bapak. Karena al-am bimanzilatil ab, berarti kembali ke saudara saya, kakak saya atau adik saya. Jadi Allah itu sudah bikin tahapan, ya, bikin fase hidup itu jelas. Misalnya Romanto mati, itu akhul abdul bapak itu bertanggung jawab am. Begitu dia menyangkut wali. Nah, ketika ada modern yang baik, termasuk memang baik yayasan yatim piatu. Bocah yatim tercerabut ke akar keluarga, itu terus di yayasan. Nah yayasan kebenaran mungkin lumayan, tapi ya lumayan toh. Andai kan baik saja itu statusnya mau lumayan, tidak sampai baik. Karena apa? Nanti anak ini kalau besar, itu dendam ke keluarga, mbek Pak De, Pak Ali, di rumah. Pak Lek Pak De nih orang ngerasa iku ponakane, gak ditanggung jawab. Iku waktu gale santri soleh nakalan. Dakwah wong liya semangat, dakwah keluargane ra siap. Keluargane mesti ana pernah tua, pernah keluarga. Padahal dengan demikian terjadi qatul arham. Paham ya? Jadi kalau ini masalah-masalah yang nggak populer cara zaman akhir tapi tetap kula omongno. Jadi jangan sampai kita ini qatul rahim. Qatul rahim masalah macam-macam. Kayak kiai, kiai nak mulang ponakane ra pati pede. Mergo ponakane di bapak lah, bapak itu sekitar tanah mbek bapake. Iku sunah kiai, sehingga nak ngalimno santri sukses, ngalimno ponakane ra iso kiai. Mergo ponakane ora kaduse ndekne, rupa-rupane rebutan tanah mbek bapak. Bapak iku nang ndi-ndi. Jadi kita harus markai tenan adat-adat kita. Jadi hukum-hukum baku Quran, kalau silaturahim sudah hilang. Ini semua, semua ngoten innalillahi wa inna adate mun ngoten. Paham ya? Jadi niku kudu mau sampean ra iso nglakoni lah, tapi kudu eling-elingi hukmu wa. Jadi kudune yatim iku akhul ab. Meskipun wali nggih ngoten, nak bapake mati waline pindah ning mbahe. Misale mbahe ora kabeh ra dulure bapake. Ketika tercerabut anak yatim ini ke yayasan, itu potensinya paling tidak tercerabut saking nopo? Keluarga. Paham ya? Selain hal-hal yang sifatnya teknis, misalnya pendewasaan itu dimulai dari hal-hal yang kecil, dilatih nyapu, dilatih masak, dilatih tanggung jawab ning proses urip. Yayasan agak ono proses ngono, formalan kabeh. Wis sesuk jatah mangan sakmene, sore sakmene, wae sekolah-sekolah. Paham ya? Jadi asli syariat Allah itu urutan rahim yang dipakai. Tapi apa ya konsekuen? Artinya konsekuen ini, saat kita mati pun dulur jadi hak waris gitu. Jadi konsekuen. Jadi hukum sudah diatur sedemikian konsekuen gitu. Artinya ketika yatim ya pancen dulur nanggung. Tapi konsekuen yang mau yatim lana ya untuk hak nopo warisan akhirat termasuk di hak waris. Paham ya? Kulo sering diceritani kiai sepuh nak ditakoki. Kowe nak cara yatim piatu piye? Rata-rata kiai-kiai kuno niku mboten napa? Mboten serem. Di kula menangi, Mas, berzaman Mbah Hamid Baidhowi damel yayasan yatim piatu nang Lasem Ngarmanto. Iku reaksi kiai sepuh rata-rata negatif. Artinya sebelum krungu kasus penggelapan dana, iku wis apa? Negatif ya, karena itu tadi, Romanto. Kearifan anak ini menggantung pada proses sosial nih komunitas keluarga. Tak benten tanggung jawab yayasan sampai sampean sebagai Pak Le, Pak D. Paham ya? Jadi nak sakit Sayang. Kasih sayangnya nggih, terus proses-proses sosialnya kan bener sekedar formalan, nah. Digandeng, tidak mlaku-mlaku. Oh, yayasan mboten wae iso untuk rangsuman sore itu ya wis. Lalu kalau setuju, idenya Jusuf Kalla, korban tsunami itu tidak perlu keluar dari Aceh. Karena habitat Aceh ya tinggal itu. Kalau mereka boleh keluar di rumah orang Jakarta, orang Surabaya, habitat Aceh itu entek gitu. Jadi mereka harus tetap di Aceh. Paham gitu. Di masalah-masalah kita itu seribet. Jadi kadang ada masalah yang secara modern itu baik, tapi sebetulnya itu mencerabut dari akar. Kembali kayak masalah modern, pondok jadi yayasan, itu yang rumput. Itu tadi. Ketika jadi yayasan, itu kaitannya itu lembaga. Kalau lembaga mulai zaman Nabi Adam sampai sampai kiamat, itu kaitannya prosedural. Jadi namanya lembaga itu urutannya ya terakreditasi, diakui, terdaftar, sampai kepengen disamakan. Artinya urutannya selalu lembaga. Sementara anak lembaga agama, pondok, pondok atau dai ilallah, atau istilah pondok, nah pondok itu bahasa Jawa. Nah, dai ilallah urutannya kan boten ngoten. Wong abangan ditobatno, sekedar tobat iman sampai tobat sholat, sekedar tobat sholat sampai tobat haji. Tak terus. Gitu juga sama wong Islam medit dadi lomo, nah Islam belum haji, nah. Wah, gitu. Jadi institusi agama yang diambil alih oleh lembaga modern itu banyak, tapi kita tidak merasa dosa. Ya seminggu ora ketara. Misalnya kok pondok Gontor, oke modern kita bangga. Tapi tetap ada institusi agama yang dimenggokkan, dibelokkan. Karena urutannya itu tadi. Misalnya Romanto ben modern sih, niku Gus, alhamdulillah saat ini pun akreditasi. Ya saat tak ono setike Banawi, saya kalau nyebut jeneng terpaksa. Urutan terakreditasi, muda terdaftar, muda diakui, terus disamakan. Tahapannya itu. Ketika tahapan dai cara Allah, kalau bolak-balik cara Allah. Oh, iku dhisik Kristen, saiki malah tak rumah. Oh, saya kira sekedar malah wis gelem sholat. Oh, saya kira sekedar gelem sholat wis gelem kaji. Malah wis dai. Jadi tahapan-tahapan versi agama tetap terengkuh oleh lembaga modern. Jadi nanti itu di Indonesia atau dimanapun banyak lembaga modern atas nama Islam, tapi tahapannya sudah tidak Islamnya itu. Tapi prestasi-prestasi modern itu. Paham gitu? Tapi kan juga lembaga modern ini kalau cerita tok, mau terus gede. Oh, soleh-soleh markayu ya kacau. Gak, aku trauma, wah, aku saya tidak bisa terima soleh Mustafa bareng gak iso. Ini urusan publik. Nak sholat ini urusan. Mbek Pangeran dhewean wis khusuk entek-entekno. Urusan publik gak iso kowe ngomentari publik. Kudu konsekuen gawe alternatif. Oh, gak iso, nggih fardu kifayah kan masalah bersama gitu. Taman saya pikir, jadi target-target agama lah, itu tetap diambil alih lembaga modern kan. Itu tadi contoh termudah pondok yang kita tahu langsung, gak pengamat, kita tahu langsung. Berpondok mulai modern, mesti yang dibicarakan tuh urutan-urutan statuta itu, status-statusnya. Ketika pondok-pondok salah gak urutan. Alhamdulillah aku bisa begal saiki tobat. Senenge ra karuan kiai kuno. Padahal untuk apa? Wong begal dari tobat ya ini untuk apa? Tapi nak kiai kuno senenge ra karuan. Delok sejarah Kali Jogo, Sunan Ainul Yakin sih kebanggaannya apa tuh? Nundukno wong begal. Bangga. Pondok saya kan gak iso bangga begal lah, pondokku disamakan tekani menteri senenge ra karuan. Setip gak mantep S1, oh kudu S2, aku magister. Urutane ora kan. Baru S2 gaya lembaga S3. Ya, tapi kita oleh gede, sunat wong. Nah, yang pantasnya ngono dunia ora berkembang. Jadi lembaga agama tetap target agama diambil alih. Mulane kalau sering takoki, Gus Diran modern, ora tau sawangane modern. Aku wong alim ora kaya kowe, ora kaya markai. Ini tak contoh nih. Apa kan es pondok modern terus kondang, iso wae dilirik Pangeran sini, kok sakit. Ya sebetulnya aktivitas kita untuk izzatul Islam itu tidak apa-apa ya, dari segi ingin diakui, disamakan, terus sampai muadalan yang Al Azhar, sampai Muka Al Mukarramah, sampai Australia, Kanada, itu tidak apa-apa. Tapi lembaga agama yang asli dari Pangeran kan itu benar. Da'watun nas minadz dzulumati ilan nur. Wong roh kabeh nek tugas dai utama minadz dzulumati ilan nur. Saya ora min terakreditasi ila terdaftar, kok ila diakui, ila disamakan. Gak penting nur-nuran, jenenge nur tetep. Tapi nek wis ngono kan nur-nuran. Soalnya targetnya kondang. Dokter, iya targetnya terus gitu. Bareng ngono kiai kuno-kuno mulai ra kanggo Romanto. Kiai soleh lah mulai ra kanggo, mergo ora dokter, mergo anake dhewe ra kanggo, mergo ora duwe sarjana. Ayo budi wong ngene. Mergo nganggo. Jadi korbannya ora wong liya. Sampeyan Mbah Yasin, Mbah Mutila yang pengangguran ora sarjana. Paham, Romanto. Nanti akhirnya ijtihad. Wes iki mau nyinggung wong ora kowe tak terangno saja masalah ilmiah. Ya ora ngamati, padha ora dhewe, ngamati ora anak nyongko. Paham ya? Jadi piye wae agama kudu diambil alih. Jadi mental-mental yukhrijuhum minadz dzulumati ilan nur tetep aja kita ini tidak begitu. Soal, nah sing bener putih rasa tak apa, mana kita takut sing bener dia ora usah. Soalnya dilakoni urip sesuk wis mergawe meneh, bengi ngaji, bengi turu sesuk lakoni. Ngono-ngono pengen ngenteni mati ya, takoki cara kancaku ngono. Kowe urip kok santai, urip kok ngenteni mati, tinggal jago anak mati dhewe. Jadi lembaga agama tetap diambil alih, mboten saged mboten. Iku sunnatullah. Paham ya? Jadi mun arep-arep mawon sampean. Tapi ini mau Kang Romanto, juara tiang alim sing mikire tahqiq ngeten iki jarang. Mergo mun mboten populer. Kula mun ngomong, kula pidato ngeten rawani. Ya dosane Romanto ngrekam, ini nyaman gak direkam. Tapi yang jelas pikiran ini tidak ada populer. Tapi tetap saya ingatkan, ini qulil haqqo walau kana apa murron, tetap tak ngomong. Ya karuan kita semua mulai kecil diajarkan jenenge agama dai ilallah minadz dzulumati. Tapi tahu-tahu lembaga agama itu ukuran prestasinya, ukuran tahapannya tidak demi itu gitu. Itu mau urutan-urutan, malah gak melak-melak. Romanto itu melak-melak gini. Aku ora melak. Aku ora melak-melak. Bareng tahapane ngono ya mumpun wal. Wa atu lan paringa sira kabeh al yatama ing caca yatim. Amwalahum dunyane cah yatim. Cah yatim, yatim bapak dunyane kekno. Iki nunjukno nek wong tuwa ku apike marisi. Dadi nek yatim anake jek ditinggalan tuh dunya. Iki kan khitab apa wa atul yatama amwalahum. Bandane cah yatim kekno cah yatim iku. Berarti bapake mati gak omong tok. Mulane pas yatim jek ninggal apa? Dunya, paham, dosa mati ra ninggal warisan. Ora oleh, ini Pangeran ngono. Dadi wa atul yatama amwalahum. Ngene di amwal lak kewarisan. Saiki ora, bapak itu ora gak marisi be anak mimpin kuwe de. Wasiat ora kok kon rumat donya, kowe melok sapa? Nauzubillah tenan. Para tatabadalu lan aja ganti sira kabeh al khabitha ing barang elek bithayyib lan barang apik. Wala ta'kulu lan aja mangan sira kabeh amwalahum. Sampai wonten guyonan ngeten, Kang Mas Ber, teng lembaga agama. Jadi lembaga agama itu nak saya ini kan trennya pondok itu mulai ya wow, terakreditasi disamakan sampai pokoknya diakui disamakan. Nah, ini kan butuh standar. Untuk disamakan dia itu butuh standar. Standarnya itu kan versi Depag. Depag rata-rata orang kampus pakai poin-poin versi Depag. Lah, suwe-suwe standar internasional pakai ISO, sebenarnya ISO kok OPI. Mana pondok si standar menurut suwe-suwe Pengeran nak hilang. Mergo nganggo ngukur standar lembaga dunia kabeh. Lah, ukuran Pangeran tetap bagus udah dulu mati. Lah nur, ukuran Pangeran gak mau tahu. Allah persane sih kudu, Allah ora pirsa lembaga. Gak mau tahu. Tapi sebenarnya ngoten ya Romanto, training ngoten. Ah, sekolah niku ojo, ijazah gak diakui. Sekolah niku wae ijazah mu adalah bi Al Azhar. Sekolah niku malah doktore telu. Profesore telu. Lah, saiki pun dimulai sedanten. Sak sepuhe Kiai Muntaha ijtihade mun ngoten, Wonosobo padahal masuk sesepuh kufar. Raja mun ngoten. Mas kula riyen terakhir benteng Banawi, jebule dereng-dereng ngoten. Mumpun. Jadi nggih. Ini terakhir Ki Arwani itu wae mergo ora menangi, menangi mun ngoten. Tapi itu tidak jelek, Mustafa, jangan salah paham. Saya tidak ngeritik ya. Tapi nak iku minggu rektor itu jelas saja aku berani. Yang mau songko target-target agama, wis sampean waca sejarah Kalijogo, Sunan Ampel, sampai sejarah terakhir kados Ki Arwani, Mbah Khudori. Wah, sejarah ya nobatno begal itu berprestasi sekali. Mereka nobatno begal berarti mengeluarkan manusia menuju mati lah. Saat ini boten. Alhamdulillah saya ini pondok harus disamakan. Alhamdulillah lembaga itu harus diakui. Sesuai lembaga ini harus diakui internasional. Soalnya selama-lama. Emang syukur korbannya aneh itu apa? Aku seneng akhirnya korbannya kok anake dhewe. Ora kiai sing ora ngono tok mboten ya Allah dulu. Ya nak gak melok-melok korban anak. Amwalahum ing pira-pira donyane yatama. Wala tatabadalu lan aja ganti sira al-khabitha ing barang elek bithayyib lan barang apik. Wala ta'kulu lan aja mangan sira kabeh amwalahum ing donyane yatama ila amwalikum mbok campur maring donyane ira kabeh. Kowe aja saling mangan, innahu kana huban kabira. Saktemene aklu amwalil yatama iku huban dosa kabiran kan. Jadi ayat ini nunjukno nek yatim sing apik di rumah keluarga. Lan apike bapak yo ninggal waris. Jadi ya semuanya cah yatim di dunya, sapa wong-wong tok. Kuwi boten angsal. Mati ra ninggal warisan boten angsal. Orang sabar artinya Allah ngekek jalan keluar, sampean ra iso nggak alasan takdir kula melarat. Lah, kowe ditakdir melarat sebab opo gitu. Mau dipikir takdir melarat. Wa in khiftum alla tuqsitu. Lah, nek darani melarat takdir, kowe darani liya sugih takdir. Dadi menisan ra drengki. Kadang ngomong melarat nakalan, melarat ini darani takdir. Nang sugih ora takdir. Iku dene ngrasa berhak tomak ning wong sugih. Nek padha takdire takdir kabeh. Wa in khiftum lamun kale ana kiai fanatik. Wong wedok coba, wong wedok setan. Bareng untuk tamu wong ayu, jadi wong wedok di rumah, terus di kasar, cangkemmu bapak. Wong ada rubah-rubah. Iku ngasari wong ayu ra iso. Wa in khiftum lamun kuwatir sira kabeh alla tuqsitu ing yen ora berbuat adil sira kabeh fil yatama ing dalem cah yatim. Ketika kamu takut gak iso berbuat adil ning cah yatim, fankihu. Mongko nikah sira kabeh ma ing perkara ma ing wong gimana man. Ma ing wong gimana man toba kang jembar apa malakum maring sira kabeh minan nisa saking wong wedok. Masna hale loro wa sulasa hale telu wa ruba hale papat. Jadi ngeten niki asbab nuzul ayat iki. Jadi fankihu ma thoba lakum sing ayat populer kanggo nikah sakjane mboten urusan nikah sembarangan mboten. Dadi ngeten asbab nuzul. Jadi zaman jahiliyah nek ana yatimah. Yatimah cah wedok yatim kok ayu. Iku sing kepengin ngawin akeh. Lah, nek elek sing kepengin ra ngawin akeh. Nah, karena itu ketimbang ngawin yatimah itu resiko amal aklu amwalil yatama dzulman. Paham ya? Ngawin yatimah itu resiko aklu amwalil yatama napa? Dzulman. Supaya ora resiko menisan aman gak usah nikah cah yatim. Wis nikahe wong liya. Go nikah cah yatim resiko niat ngepek dunyane. Ngoten tok sebab itu. Wis karo Allah wis nikah wong liya wae fankihu ma thoba lakum. Minan nisa. Mana sing ora yate. Paham? Iku asbab muslim. Fa in khiftum mongko namun wedi sira kabeh ala ta'dilu yen ta ora berbuat adil sira kabeh. Lah kowe nek wong liya cek loro, cek telu, cek papat, nalikane kere kuwatir ora adil fawahidatan mongko sitok. Masih tetep ora oleh blas, ora oleh balik, ora oleh tetep dosa. Tetep ngawe kon sitok lah tetep kawin. Aw ma malakat ora blas tetep keliru. Ora kawin tetep keliru. Ora ana syariate. Soalnya. Oh, aw ma utawa perkara malakat kan miliki apa aimanukum. Saya kira ono perang, wis gak mungkin ono amat kan. Zalika te mengkono-mengkono nikah iku adna iku luwih parek alla ta'ulu yen to ora berbuat curang, ora berbuat lacut sira kabeh. Ay tajuru dise ora buat curang sira. Iku fa inna wa lil basar wa ahsanu lil farji. Jenenge nikah itu paling dekat untuk kita tidak jur, tidak lacut. Ya, artinya nek ora nikah itu paling potensi lacut. Wa atu lan paringo sira kabeh an-nisa ing wong wedok. Wong wedok kei sadaqatihinna ing hak-hak mahare nisa. Jabu sodakotin muhurohunna. Nikhlatan hale peparing sing nyenengno. Atiyatan tegese paring anti binafsin saking tibi nafsin. Ngekekno sing nyenengno. Sing nyenengno yo ngekek ini ikhlas jumlahe yo akeh. Malah nak wong Arab ora oleh minimal 10 dirham. Pokoke minimal nak mahar Arab niku jek di atas 5 juta. Zaman Rasulullah nggih ngoten. Jadi walau khataman min hadid, jadi maksudnya iku mahar iku kudu ono. Senajan to rupa ali-ali kok wis ora kok prakteknya Nabi nyari atau mahar kok ali-ali besi, kena iku ya kebablasan iku paku puter. Oke, ali-ali iku ora ono. Dadi iku Nabi ngendikan walau senajan ora syariat. Paham? Ning tinggal senajan iku ora syariat. Nabi dhewe ora tau mahar kok aku diplengkerno. Khataman hadid ora aku diplengkerno. Santri sampeyan dalu khataman hadid ora ono praktek. Fa in tibna mongko lamun seneng sapa nisa laku maring sira kabeh an sein saking perkara. Minhu saking ikilah an sein saking perkara minhu saking ya niku wau napa mahar. Apane nafsan apane atine. Fakulu mongko mangan sira kabeh ing mahar hanikan khalis seneng eto iban marian tur khalid den puji. Wala tutulan aja paring sira kabeh asufaha ing pira-pira wong sing ijek bodho, bocah sing ijek bodho ijek cilik. Amwalakum ing bandane sufaha. Yen bener batin, maca Quran kudu wong alim. Dadi Quran ku aneh, muni amwalakum kum mak kowe. Tapi kowe ning kene amwalakum. Dadi kum ning jen dadi pangeran kan dawuh, kowe yo dadi cah yatim-yatim sing duwe warisan nggih. Kula baleni nggih, cah yatim-yatim sing duwe warisan iku donyane aja kekno cah yatim iku. Donya gadane cah yatim napa gadane wali? Gadane cah yatim kan. Ini kan ngeten, cah yatim mati, bapake mati, duwe warisan. Donyane cah yatim iku aja kekno ndekne. Mestinya kan redaksine wala tu'tusufa amwa lahum, donyane cah yatim hum. Mulane ning kene amwalakum ditafsiri amwa lahum. Ya ini cara nahwu jenenge idhofa li adnal mulabasah. Jadi cara nahwu jenenge idhofa li adnal mulabasah. Jadi adnal mulabasah itu satu idhofa yang tidak hakikat, tapi dianggap iya karena berdekatan, secara faktor berdekatan. Ini adnal mulabasah. Jadi contohnya kayak paling gampang ya adat-adat Jawa. Aku itu wong tuang, padahal ora bapake wong liya, cuma pernah tua gitu. Wes dunyaku padahal yo kanca akrab ora wae. Wis koyo ngoten. Iki gak klambim, padahal klambine dekne. Mergo saking akrabe ngono. Paham ya? Dan misalnya Mustafa di kanca akrab, iki lho klambimu nggo, padahal klambine Mustafa. Iku jenenge apa? Idhofa li adnal mulabasa. Jadi amwalakum ay amwa lahum. Jadi mestine iki dunyane cah yatama. Jadi ini butuh ngalim. Ruwet jeneng. Quran diwaca ora wong alim yen ruwet. Ini mergo potensi-potensi hal-hal yang memang butuh alim tahqiq itu banyak ini. Kayak ini amwalakum kok artinya apa? Amwalakum waduh, kum dadi hum. Allati kang jala ingkang gawe sapa Allah lakum maring sira kabeh kiaman ing wong sing jumenengi. Sing donya iku kowe digawe dadi pengelolaane. Warzuquhum lan ngresikeni sira hum ing yatama fiha ing dalam amwal. At imuhum dese ngekeki mangan sira kabeh hum ing yatama min hasanil amwal. Waksuhum lan ngekeki pakaian sira hum ing yatama. Wa qulu lan ngucap sira lagu maring yatama qalan lan pengucapan ma'rufan ingkang apik. Wa talu lan ngujiya sira kabeh al yatama ing pira-pira cah yatim. Cah yatama sedurunge balig mbok uji, uji kelayakan, kelayakan tasarruf. Nah, mbok kei dhuwit tasarruf itu bener ta ora? Hatta idza balagun nikah. Diuji fi dinihim dalam agamane yatama, misalnya menyangkut amanah. Wa tasarrufihim lan tasarrufe yatama. Fi ahwalihim ing dalam pira-pira tingkah yatama. Jadi memberikan uang itu harus diuji dulu cara tasarrufnya kayak apa, perilaku agamanya kayak apa. Hatta idza balagun nikah. Sehingga tumeka yen to sampai sapa yatama an nikah ing nikah. Esor utik dadi sapa yatama iku ahlan, iku ahli lahu maring nikah. Bil ihtilam kelawan ngimpi ketemu, ngimpi metu mani awis sinni utawa kelan umur. Ihtilam ihtilam. Wae sampean nopo? Eh? Wae sampean nopo? Wae mau apa, Bu? Pakai lam apa, Mas? Ini kitab ini, Romanto kan kitab itu. Ihtilam bahasa Arab, ngimpi metu mani terkenal bahasa Arab. Iku sing nulis mau ngantuk, mau bayarane kurang. Ini nyetak Menara Kudus. Kemungkinane otot. Bil ihtilam kan. Rasa tidak enak. Yes. Ya beres. Dolim sing tuku. Habis ini utawa murah. Ini wong dagang ora golek sing murah. Ora. Bil ihtilam kan ngimpi metu mani habis ini utawa umur subhanallah istikmalu. Bahwa utawi balagun nikah istikmalu khamsa asyarata sanatan. Sempurna 15 tahun intasafi. Fa in anastum mongko lamun ngerti sira kabeh minhum sange yatama rusdan ing pinter. Kalau kamu sudah melihat mereka itu pinter, fadfa'u mongko nyerahno sira kabeh ilaihim maring yatama amwalahum pira-pira dunyane yatama. Wala ta'kuluha. Jadi ini intine iku nunjukno nek yatama dhisik ku jek duwe dhuwit, duwe warisan sampai ana pelaturan ora oleh dunyane mbok pangan. Kowe nak makani cah yatama ya kok duwe dhewe warzuqhum fiha. Jadi rezeki ini kok duwe yatama itu dhewe. Ngene cara Quran niku dadi asli nggih. Iki rungokno Mustafa ya, asli syariat Quran ora ana sing koyo santri urip ora ninggal warisan ora. Sampai ana ayat wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqu wa wal yaqulu qawlan sadida. Dadi wong kudu kuwatir umpama suatu saat ninggal anak sing lemah, sing dadi beban sosial. Padha Rasulullah itu pancen sering pidato, aku iku mati ra ninggal dinar mbek dirham. Tapi wong ku ijma, ulama iku ijma, syariate Rasulullah dzawil qurba iku untuk khumusil khumus ke Baitul Mal. Pak Mustafa, iki sing santri sering salah kalau mantau nyongkone iku mati ora pati bledus mati di kuburan dhewe anake itu terlantar. Jadi Rasulullah itu memang lam yatruk dinaron wala dirhaman, tapi tetap ninggal jeneng aturan publik, yaiku dzawil qurba untuk khumusil khumus ke Baitul. Pejabat negara sing maslahatil muslimin Mbak Abu Bakar ya untuk bagian saking Baitul. Bang Pak Adin, dadi jenenge aturan manajemen tetep ana karo mantu ora kok model bar didebrus model pondok. Kuwi ora ana. Kabeh takono ulama endi ya? Takono. Bener Rasulullah lam yatruk dinaron wala dirhaman, tapi di antara aturan fikih ghanimah termasuk dzawil qurba untuk jatah. Pemimpin Islam yang untuk jatah dzawil qurba. Mergo pemimpin kuwi ora kerja rata-rata kok Abu Bakar untuk jatah khumusul khumus nggo ghanimah. Paham Mustafa? Dadi aturan objektif kaya urip butuh dana, butuh sarana. Iku ora iso dihindari meskipun itu lembaga agama. Mulane wa'lamu anna ma ghanimtum min syai'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul wa lil qurba wal yatama. Paham ya? Dadi kudu roh hukum-hukum itu. Lah konsekuensi dari hukum itu kita sebagai umat Islam ya harus mewujudkan itu gitu loh. Misalnya kita di kiai, lu cek menang ya Romanto cerita-cerita kiai Maimun kurang, terus santri ini urunan beras tak cingkiran. Itu zaman itu ketua pondoknya itu Pak D saya. Itu berulang jadi 60 kilo. Terus diatur Mbah Mun, zaman kiai itu sih kurang. Kulo mboten menangi. Kulo mondok pertama kiai Mun cukup. Dan itu Mbah Mun terima kasih sekali. Ya itu tadi beras mau sak cingkir kan santri kuat, sak wulan pisan nyumbang kiai ini sak cingkir. Tapi pengen sekian ratus santri tetap jadi 60 kilo. Jadi saya itu mengalami nggak bisa nerima santri melarat gak urun. Orang kok sekedar kok, malah kayak rusak Kang Romanto, paham? Malah kayak nopo rusak, malah gak tanggung jawab gitu. Lha ngene kayak sak cingkir kiai ini nemen kuat, gue paling kiri lah kuat. Gimana? Peng pecah 100, tetep dadine kilo. Tidak, saya tidak ingin kritik siapa-siapa. Cobalah kita lah. Tidak harus bentuknya itu apa saja. Tidak harus sama saya. Enggak kamu kayak aku rapo, kayak sopo sing senengnya. Tapi jelas terlatih lah ikut. Sudahlah, kita ya harus tobat adat-adat yang salah. Ini nyatanya jadi sudah gitu sampai ya cukup. Itu yang cerita mulai Pak Desa, mungkin keluarga saya, kamu itu ya keluarga saya itu kenal betul. Makanya guru rata-rata kiai kuno, Mas Surya, kados Kiai Maimun sama santri periode pertama setengah konco banyak nganti urusan urip. Jadi santri sing angkatan pertama rata udah biasa rokokan bebam, santri mau bosok tahun tapi tetap aja rokokan. Soalnya, ini setengah konco. Cara bahasa kasar setengah utang-utangan duit. Lah takono Mbah Nawi, santri pertama ada apa nih? Nah, takono Mbah Munawir, penderek pertama nih golongan sama Mbah Muslim Budi sing Solo ini. Tengah dadap ya. Ini golongan Mas Bur di Mbah Mansur. Mbah Mansur Popongan. Nah, mesti setengah konco, santri setengah konco. Nah, mulane sing digarobanai Mbah Walida malah anak santri Mbah Munawir. Anake santri ini dirabi. Ya sing pokoke sing libat. Ya, sudah cilik dadi Mbah Walida itu. Wali ini pun Mbah Qadir. Mbah ini kan Mbah Nawawi mantu Mbah Munawir tapi ya rada ilegal. Mergo sing ngawin Mbah Qadir. Artinya Mbah Munawir mengakoni ora pesa. Dadi ku mantu tapi ape ora pesa. Dadi cara cangkem elek. Sing jelas mantune Mbah Qadir. Cara pekeh mergo sing nekano sinten? Mbah Qadir. Nah, Munawir ora pesa, cara pesa wis lucu ora. Tapi itu sejarah, jadi kacau hukum. Ada orang batuk disetuju Gus Banawi keren. Nah, sak ngalime kula niku ngerti karo Pak. Ya itu tadi, semangat Islam ingin mengatur tata kehidupan gitu loh. Jadi saya ingin bener ana ghanimah, tapi betapa Islam itu punya aturan real, aturan objektif, aturan standar tentang kehidupan. Misalnya rata-rata tokoh gak kerja, kayak humus-humus ke baitul mal. Paham ya? Orang kok nakalan santri-santri saiki berhubung ghanimah gak ono terus gak mikir. Nopo mesti humus ya humus gak mikir wis kado wis. Karena dia ini mikirin apa? Wis gak ada itu. Tapi yang gak disadari semangat apa Romanto? Semangat ngatur standar kehidupan ibu sing. Lah dadi sak juga Mustafa itu. Padha ora ro iki kiai ya ora ro. Santrine ya ora ro. Jadi ya wis tak kebal apa minawi. Iya hiburane delik iku repot terus. Subhanallah wis tobat wis keliru. Ora ono syariat ngene ora ono. Paham? Fa in anastum minhum rusdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Mung Quran sekarang wa alamu annamal ghanimtum min syai'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul wa lil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabil. Iku wae taruhane gedhe in kuntum amantum billah. Jadi termasuk ukuran iman billah itu nak secara ekonomi nggo duwe tatanan ngono iku, iki pemimpin tak kei sakmene, iki duwe kurba tak kei sakmene, ora kok kitab-kitab biasa diatur betul. Karena taruhan iman tuh kalau kamu mau membagi humus-humus kanggo iki sakmene kanggo iki sakmene, dadi gak main-main. Ora kok mau sekedar urusan bagian. Ya itu urusan bagian. Dan ini berat taruhan in kuntum amantum billah wa ma anzalna ala abdina yaumal furqan yaumal taqal jamal itu diatur. Ya, zakat ya sama diatur. Yang mulane dari kurba itu ora usah untuk zakat, mergo wis untuk ghanimah. Saiki ora ono ghanimah niku rata-rata ulama ngangsalno untuk zakat. Jadi saat ini ini rata-rata ulama ngangsalno untuk zakat, mergo wis ora ono ghanimah. Tapi nek sebadi kok minyak ora usah kayak zakat. Tadi nek. Tapi jangan 5.000 dari zakat apa ya dia. Ya ora usah nyesal, training ngono, tren ora usah disesali. Kalau ono Gus Jati ora kerja training ngono, jadi ora usah disesali. Menurut raja itu terlalu lucu. Waman disapane wong mukana israfan. Wala takulu halan aja mangan sira ha ing ambal israfan hale israf. Wa bidaran hale kesusu. Ayak baru ai mubadirin si kesusu sira kabeh ila infaqiha maring nginfakno amal makhofat ayak baru krana ento kuwatir tuwa sapa yatama. Ai rusada atese pinter-pinter kabeh. Jangan sampai dunyane cah yatim mbok entekno, mbok tasarufno ngawur, mbok kuwatir cah yatim menangi gede. Artinya menangi roh hak-hake. Iku aja sampai. Wa man disapane wong kana ana sapa man iku niku sugih falyasta'fif. Mongko wikiya sapa man. Dadi kena sugih ngrumat cah yatim sing wiki. Ayu ifa tegese wiki sapa man an mal yatim sanging bandane cah yatim. Wayam tani ala nyegah sapa man min aklihi saking mangan dunyane cah yatim. Mbok waca wayam tani lan nyegah sapa man. Wayam tani lan nyegah sapa man min aklihi. Mergo atafe teng fal yastafif jazm wayam tani lan nyegah sapa man min aklihi saking mangan yatim. Bandane cah yatim. Wa man disapane wong kana ana sapa man fakiron fakir fal yakul mongko mangan sapa man bil ma'ruf lan sing apik. Dan iki bikot bi ujroti amali kelawan kadar ujroe amale man. Jadi bisa wis diatur sampai ngene Mustafa. Jadi kowe misalnya ngrumat cah yatim. Cah yatim iku sugih. Nak kowe sugih, apike ora usah mangan donyane cah yatim. Nak kowe melarat ngrumat cah yatim iki ya oleh mangan donyane cah yatim sekadar ujroh amalem. Misalnya rata-rata wong baby sister gajine piro per bulan? 200.000. Berarti misalnya kowe ngrumat cah yatim rata-rata maksimal oleh menggunakan sekadar pinten 200. Paham Romanto? Jadi ini yang pentingnya lho, semangat betapa Quran, betapa Islam itu ngatur nganti urusan bagian. Mbok Islam kena semua pondok terus urip sak sempati sak alami mbok kena aliran. Padahal Quran sorry, nak sugih ngene, nak melarat ngene kan fal yakul bil ma'ruf bi qadri ujroti amalihi jelas, ana bagiane iku jelas. Paham ya? Mbok kena. Jadi kudu jelas, urip aturan kudu jelas. Hak-hak cah yatim, hak-hak sing rumah. Faida dafa'tum mongko nalikane nyerahno sira kabeh ilahi maring yatama amwalakum ing dunyane yatama. Nak dunyane cah yatim wis gedhe mbok serahno iku fasidu mongko gawe isyhad sira alaihim ngatasi yatama. Ben gedene ora salah paham, paham ya. Dadi iku jelas, dadi aturan-aturan publik ku kudu nganggo hukum-hukum sing jelas. Kowe nak ngekekno duwike ya isyhad. Ben nak gedhe gak salah paham. Ora ono alami ora ono. Di aturan Quran jelas alami ora ono. Mana kula sering matur teng Mas Pur, teng kanca-kanca teng Lukman. Andai kan bodoh salah Mas Pur, cara mengajarkan Quran kayak ini betapa bahagianya. Kok ono standar-standar objektif peradaban kehidupan. Mbok ilmu kena santri sudah dadi koyo madem-madem. Wah, bodoh salah wah bodoh salah. Udah plus oleh dolim. Ini kan taruhan sampai diatur. Jadi cah yatim ngene, sing rumah tuh ngene, nak melarat ngene, nak sugih itu detail. Maksudnya matur ngomong kana wenen falyas afi wa kana fakiran falyakul baru kae bikot di ujroti amali. Ketika diserahkan ya jalan ifasidu ali. Iki alasannya kan di Allah ya kuas supaya ora tumiba apa ikhtilafun apa sengketa. Mergo nak tumiba sengketa nak zaman iku ning notaris utawa disaksikan fatarjiu moko merujuk sira ilal bayyinati maring bayina. Mergo nak wis ana kesaksian ketika ana sengketa gampang ada rujukan rupane bayina seksi. Wa hadza taiki ku amru irsyad, perintah panduan. Cara bahasa saiki perintah panduan. Kulo kudu kapan bodoh salah kudu dadi jimat koyo akeh. Hewan, Quran di mata kiai salaf sudah dijimat sampai ayat-ayat hukum dari rumah itu udah dijimat. Subhanallah, tobat ya, tobat. Bahada amru irsyad, karuan Quran ngatur urip nganti detail tata peradaban nganti detail. So kita subhanallah, tobat. Maka apalan cukup sopo bila iso Allah apane hasiban. Ning kene sifate Allah sing tinggo sifat hasibe, sifat manajeriale. Mulane sing disifati ning kene Allah ora kok alime utawa ora qadire tapi wa kafa billahi hasiban. Allah sing pinter ngitung. Dadi urip ono hitung-hitungane jelas. Cah yatim tak rumah, umpama baby sister per bulan berapa? Iku nak fakir fal yakul bil arbi qadri ujrati amal. Paham ya? Para jalan tumurun rodan krono nolak lima maring perkara karena kang ono iku alih ing atase masuk al jahiliyah jahiliyah. Ayat ini turun sebagai penolakan terhadap tradisi jahiliyah rupane min adami taurithin nisa. Saking ora anane marisi wong wedok wasiler lan cah cilik. Wong jahiliyah wong cah wedok atau cah cilik ra entuk warisan. Sing entuk sing gedhe-gedhe wis butuh dhuwit gedhe. Lah iki turun apa lirijali. Lirijali tetep hak wong pira-pira wong lanang nasibun te bagian. Wong lanang duwe bagian. Mimma saking perkara taroka ingkang tinggal sapa alwalidane wong tuwa loro. Wala probulan pira-pira kerabat. Wala probulan pira-pira. Walin nisa ilan iku tetep kedhe wong wedok nasibun utawi mimma sanging perkara taroka ingkang tinggal sapa alwalidane wong tuwa loro wala korbunan pira-pira kakang. Mimma sanging perkara kala kang sithik apa ma minggu sanging mataroka. Awak surah utawa akeh apa ma. Jadi minggu sanging mal manane mal mataroka barang sing ditinggal isine rahmat. Di wong lanang yo duwe bagian, wong wedok yo duwe bagian. Aja kaya adat jahiliyah, wong wedok ora keduman. Nasiban hale bagian mafrudzan kang wis den pesthekno. Maktu anese den pastikan. Jadi intinya Allah kepinginnya ya, nak mayit itu mati ya, kudu jelas bagiannya keluarga pinten, wong lanang untuk piro, wong wedok untuk piro, cah cilik untuk piro. Allah seneng nasibam mafrudzan, bagian kudu jelas. Kulo sering ditangleti mbek santri-santri. Saat ini hukum waris buatan populer, terus rata-rata kan orang tua itu sekarang gitu. Jadi saat ini kan kayak ini, yang nggak disadari orang-orang modern, semuanya itu ngandung resiko. Selama ini orang sekuler kan menyerang Islam, Islam itu tidak adil karena wong wedok bagiannya kalah sithik mbek wong lanang. Jadi wong lanang untuk dua bagiannya wong wedok. Memang dari segi ini sawangannya nggak adil. Tapi ketika kita bikin alternatif, rupa-rupanya itu ben ora geger lanang wedok. Saiki model hibah. Kiai-kiai lah kan saat ini model hibah. Di sedurunge mati dihibahkan sehingga nggak harus ada tatanan lidzakari mitslu hadzil. Tapi yang nggak disadari hibah itu ya punya potensi mailun fit thob'i, iya, itu nuruti seneng gak? Seneng. Enggak, misalnya kasus ngeten, cucu pondok kok Gus Muslim kabeh. Jadi resikonya hibah, resikonya menunjuk itu kan tetap orang itu pilih apa? Kasih. Itu secara de facto mesti ngoten. Dan itu ya nggak kalah ada adilnya itu tuh. Soalnya anak limo, pilih kasih sitok untuk pondok wakis tok sak komplek rantau. Padahal kalau kita fair, untuk menjadi kiai itu udah harus alim. Misalnya di kelebihan sabar, orang alim tapi sabar. Karena yang dibutuhkan santri itu tidak hanya alim, sabar. Kadang orang sabar tapi roh urip. Sehingga orang ngelahirno santri-santri sing alim. Kan saged mawon karo mantor. Misalnya jenengan derek Gus sing ora pati ngalim. Tapi berhubung orang alim roh urip. Sehingga roh urip itu menjadi ketahanan hidup bagi orang sekeliling. Orang sing alim ora roh urip, malah ndadekno kekacauan hidup juga menjotosan. Nggak, artinya untuk menjadi tokoh itu kan tidak harus sempurna, harus perfect, harus sempurna itu. Tapi ketika wasiat ini mengarah pada satu figur mergo alime, kan fungsi yang lain, kayak fungsi sosial, fungsi kearifan, kesabaran kan hilang. Padahal yang dibutuhkan umat ini semuanya itu, sifat-sifat kesemuanya itu. Misalnya Mustafa sabar, Mustafa apian, tapi apa guna dia nak marah? Ketika santri butuhnya 3 gitu. Kan tahu urusan. Pak Mimulane kula lah termasuk orang yang secara de facto marisi bapak kula. Tapi kula sering ngomong mbek Lukman. Nah, masalah ini sensitif. Saya sendiri buatan pede. Jadi kula ndonga mbek Pangeran. Muga-muga urip nganti mati ora pede. Jadi kula lah sebenarnya marisi pondok, pondok sing ya karena itu. Orang tua itu mesti menunjuk yang paling alim terus yang dianggap mimpin, pantas mimpin. Tapi hukum objektif, kadang orang ora pantas mimpin itu lebih baik dalam proses. Itu tadi orang ngono wong sing hidayat faktor batin, itu hidayat faktor santri ra ganti. Enggak, Marmanto. Wong nganti sowan batin, mati terus itu hidayat. Kon itu hidayat, kon dia apa kenalannya? Kenalannya kan mesti rasa kali berbatin, Pak. Mau nganti sowan batin, berarti itu hidayat. Kok nganti sowan batin faktor apa? Artinya sebelumnya wis entuk hidayat. Mesti liwat wong sing wong alim ta ora? Ya boten rata-rata sedurunge wong biasa, wong setengah ngalim, setengah ra dadi iku. Ketemu ning pasar. Nah artinya begini, makanya itu kita harus punya kesadaran ini, Bang Marumato, sehingga kiai ngalim ya ora besar kepala. Mergo proses hidayat itu dimulai dari pasar, dari ratan, dari macem, paham maksud ya. Tapi sing ning pasar ya sadar. Nah aku kok ngugemi hidayat ora kuat, ilmuku pas-pasan. Dadi nek hidayat dibalekno sing suhu-suhune iku. Oh, aja tetep mbok pipe, maksudnya kowe arep entek. Paham? Iku jenenge lunas tenan kok album. Dadi urip iku proses. Nah, proses pas proses ini tadi kadang orang baik itu di prosesnya saja, tapi gak usah untuk final. Mulane sahabat ditakoki, Khalid bin Walid prestasine ngono kok ora dadi khalifah. Tapi ini pas perang tok dadi Khalid itu kafir. Kafir ya mantan preman. Mulane ketika Islam soleh dekne prestasine dadi panglima perang tok. Bar panglima langsung gak juang meneh. Wong temundang Khalid itu preman. Semuanya preman. Di reputasi ini ndang dadi sahabat ya mau panglima perang tok, ora diarani blas. Macam dia mental killer, pembunuh. Wah, gak panglima ora kanggo, wong biasa nek macam mantan geng. Joksen ngene. Pokoke digo pasukan tok, berani mati tok cara Gus Dur. Lha iku sing kisah nyata. Bareng bar perang ya markai meneh. Termasuk sing tau ngambung wong Khalid ini. Bareng Sayyidina Umar dipecat mbek Sayyidina Umar. Nak Rasulullah ngono berarti gede, Khalid ono sungkane, jadi gak pati markai sama Rasulullah disukai. Bareng Umar khalifah, dia ini tetap panglima. Markai ini Umar, tapi Umar dipecat. Umar ditakok, "Ya Umar, Khalid itu kan panglima yang zaman Rasulullah dipakai. Kenapa periode jinan mbok pecat?" Khalid nanti perang ngawur, agak sing terbunuh. Nah, perang ngawur dari Umar. Kenekatan. Terus dipecat zaman Umar. Jadi intinya kalau cerita, jadi prosesi-prosesi yang dibutuhkan Islam macam-macam, kok panglima perang, kearifan kaya Abu Bakar, kekayaan kaya Utsman, kecerdasan kaya Ali, terus kere-kere kaya Ammar, Suhaib, Bilal dan sebagainya itu Islam tidak bisa, gak butuh wong kere. Karena untuk Islam ada di pedalaman Kalimantan, Sumatera mesti lewat wong kere. Kok gak mungkin Gus Ngalim kaya aku dampalan ning Kalimantan. Kok proses Kalimantan paling gak kan dimulai kok kere. Akhirnya kerja ilegal logging. Dan justru itu harus sadar gitu loh bahwa saya tidak yang terbaik. Karena saya sadar Islam di sana berjalan dan itu jelas tidak lewat saya. Paham ya? Islam Nusgoro berjalan jelas tidak lewat saya, harus sadar. Nah, saya ini wadah ngalim bodoh ora ya. Ngono semua alim dituakno sewenenge kondang yang ngono hebat. Cucuk wong sewenenge hebate opo dicucuk. Sewenenge ra karuan. Ora ono wong diukur ping ngalime dhewe. Ono kiai ngono iku kiai cilik di langgar, gedene kayak pondok sewenenge ra karuan. Darani kiai pondok sitok kiai langgar. So seneng nggo. Nek kiai pondok ape apa? Mlebu swarga ora mesti. Apa terus di dhuwit nek kiai pondok ora mesti di dhuwit. Nyatane proposal. Ayo, itu sadar, hal gitu itu kudu dihitung. Paham gitu, diatur. Jadi nak ketika hukum Islam beralih ke hukum sekuler, kata tidak ada warisan, ini zakari mitslu hazzil untsayain. Itu resikonya juga tinggi karena kalau hibah atau hadiah itu ya potensi seneng enggak? Seneng. Mau saat ini misalnya ngeten, kulo niku yatim. Yes, pokoknya warisan. Warisan itu lizzakari mitslu hazzil untsayain. Jadi nak terlanjur warisan itu memang lizzakari mitslu hazzil. Nah, hibah apa terus mesti adil? Misalnya sampean dunyane 1 juta, anaknya sampean 10. Adil ya, gambaran dunia tak cakoki. Anakmu 10 di 1 juta, hibah adil ya ukuran. Satu. Bukan 1 juta kan? Satu seribunan. Iku tetep wong sepakat gak adil. Misalnya sing barep Rumanto, wis sugih. Sugih buka 100. 10 kan gak mungkin status ekonominya kembar. Sitok kere banget, setengah kere, setengah sugih, sugih banget. Apa sekilo? Nggak, artinya kan ketika sing sugih lah mbok 100.000 dari sing melarat piye? Wis sugih kok mbok kei kan? Belum mengulang pada masa lalu. Misalnya ini, 10 iki, sing 9 kere kabeh, sing sugih sitok, mbok kei 100 sewunan. Terus jare Rumanto, sing 9 diutang aku kabeh 50.000. Lho, gak iki fair, hukum utang kan wajib dibayar. Tak malah entek kabeh. Berarti nak nuruti jangan janggal kabeh saiki fair. Apa meneh nak rumah tangga udah wong kawin sing biayai aku ya. Nggak fair, rasa munafik. Nah, selama ini orang sekuler itu bisa meyakinkan umat Islam bahwa hukum mereka lebih baik. Mereka hukum Islam gak adil, tidak kan adil. Yang nggak mereka sadari, apa kalau hibah itu lebih lebih baik? Coba teman, konsekuensi dari hibah. Misalnya mau duit 1 juta, anakmu 10, mau kayak 1.000, nak dilem adil lah kan. Mungkin mesti fakta sosialnya, stratanya mesti berbeda, beda. Mesti uang nggak mungkin 10 status ekonomi ini podo, kasusnya podo. Paling gak sing loro diutang liyane, mbok krana lara, mbok krana sunat, mbok krana rabi, iku sing mesti. Untuk direputasi sosial elek jeblok. Jika digawe dicurigai, ya pokoknya gue minum. Untuk bagian disudoni elek. Gimana? Akhirnya keputusan adil, ukuran adil terus ya. Ruwet kan? Eh, ruwet. Dadi manusa ora iso anggere ukuran ngono-ngono iku pokoke anggere do bagian ruwet iku sunatullah. Apa takok sing apik piye? Sing apik manusa yo ruwet iki, ora perlu ruwet Pangeran. Iya kesale, paham? Sing apik manusa yo ruwet itu. Apa ya? Lho nggih lho, pancen kowe penyesal. Mung ora perlu ruwet tuh Pangeran. Kulo anggere donga alaysallahu bi ahkamil hakimin, jawab bala wa ana ala dzalika minasyahidin. Betul ya Allah, kalau engkau ahkamul hakim. Artinya kita-kita kurang ngarah ahkamul hakimin. Justru kayak kepengen hakim malah bodoh penyanyi Pangeran gitu. Malah bodoh biasa eh. Gus, jenengan ki ora adil lah. Lho, kula biasa dikosong kan. Jenengan wong alim kok uraan gitu, sering ra kedunan. Lah yo piye terus? Ya ora apa-apa. Nggih ngeten-ngeten gugur nomor. Ayo kan ora seneng kowe ora usah takok aku, beres kan gampang. Wong aku ora seneng kowe. Lah malah enak kan, kowe ora seneng adil kan. Oh, janggal bareng repot. Senengane kok repot. Jadi tidak mungkin itu. Jadi saat, paham ya? Saat hukum waris kita kritik itu tidak adil. Apa hukum lainnya lebih adil kayak hibah, hadiah? Misalnya itu tadi Karomanto, misalnya jenengan kiai dua anak limo, sing sitok pengusaha, sing sitok lunak-lunuk, sing sitok paling alim hafal Quran. Memang mungkin menurut hukum sosial paling sah itu waris itu ini. Coro wong akeh coro lahir. Tapi jajal sing coro santri kan Romanto, mesti wong cah dalem progres ini karena lebih bisa menghidupi orang di komunitasnya meskipun ra pati ngalim. Sing cah setengah lunak-lunuk seneng Gus iki, ra pati ngalim tapi sopan. Artinya tidak berarti semua kelebihan di sini, paham? Dan perjalanannya pondok butuh ketiga-tiganya karena sudah tidak sempurna itu. Butuh pengayom, butuh ekonomi kan, ngono kan, maksudnya kan nggak bisa. Tapi ketika hanya ini kan terus tidak adil itu. Orang yang kritik sopo-sopo, ini hukum umum saja. Itu pondok juga gitu, warisan juga gitu. Mana paling bener ya Lukman Hakim nak ngandani anake, kowe ora usah ngandel qila wal qol, cangkeme wong ijo ndel. Mosok le parah kan itu terus cerita wong nggawa khimar. Bapaknya numpak, anaknya kon nuntun. Jajale langsung tesnya ning pasar. Wong tua petikasan, bapaknya numpak, cah cilik kon nuntun. Terus diwalik, ya cung, sing numpak wis nuntun. Oh, cah cilik keras sopan, bapaknya nuntun, enak-enak numpak oh, khimar. Saya kira dibalik, wis tumpaki kabeh. Masih tok tumpaki wong loro. Terakhir dituntun kabeh. Lha ya khimar sitok dituntun wong loro. Wes keliru kabeh. Terus dari hakim, ya sing ngono iku manusa cangkem. Iya, ora iso gawe. Lah ironise wong Islam santri iku rata-rata ya, Mas. Umpama nek model-model sing wis setengah-setengah kampus terjebak berpikiran sekuler. Kayak warisan model lidzakari mitslul hadzdzil untsayyain ini problem. Gak dianggap, oh, gak ada kesamaan gender. Enggak sadar apa kalau hibah itu lebih baik. Nggak mesti hibah problemnya yang ini wow. Mbok bagi rata tetep lucu. Dari dulur 10, sing sitok karuan duwe LG, duwe toko. Sing sitok meneh duwe seleb, duwe mobil. Sing sitok kere bakul siomay. Kok padha 100.000, wong tetep teriak kan. Mosok sing sugih untuk 100.000, sing sugih ora usah bagi. Padahal cara fikih, nek hake ya hake, cek sugih cek melarat hake tetep hake. Lah nek sing sugih teriak malah lara. Songo wis diutang aku kabeh. Malah lara. Sing protes sugih malah lara sampean. Wong bakul siomay kontele itu kok sing sugih. Habis ta. Malah nanti apa lara sampean. Barang sing bakul semua takok iya ta? Iya ta, malah lara. Jadi hukum ora iso. Ora usah takokno sing apik piye, ora usah. Sing perlu apik Pangeran, wong ora perlu apik nemen-nemen. Awale go dosa zaman Nabi Adam, dosa warisan orang Kristen. Wis dosa warisan. Malah bener Nabi Musa. Itu kan wonten Nabi Muhammad itu punya cerita ini tentang riwayat hadis sahih. Nabi Musa pas ketemu Nabi Adam. Nabi Muhammad kan cerita, aku pas Mi'raj ketemu Nabi Musa, Nabi Adam. Jadi Nabi Muhammad, sing wani bantah Nabi Adam, Nabi Musa. Gara-gara kamu yang dosa, kita-kita ini ndak di surga. Jadi antalladzi akhrajtana minal jannati wa asqaitana. Jadi cara Nabi Musa, logikanya Nabi Musa, antalladzi akhrajtan nas minal jannati wa asqaitana. Kamu adalah orang yang mengeluarkan manusia dari surga dan bikin celaka. Di umpama ora dosane Nabi Adam, kita-kita ora ning surga terus. Cara pikirannya Nabi Musa. Mergo wis go problem dadi Nabi Adam ndak pembawa apa? Problem. Nabi Adam wong sepuh ya ngalah. Ngono sak protes mbek Pangeran. Jadi jare Nabi Adam iki wis kersane Pangeran, protes mbek Pangeran ngono. Karena wis mbok hukum logika iku rusak kabeh, itu kale ke melarat. Kowe melarat sebab ora kerja apa piye? Tetep sebab utama bapak kere kan. Mboten sebab ora kerja. Anak Soeharto ora kerja lah sugih. Pokoknya inti kita melarat tetap salah orang tua kita kan. Wes bayangno, watam piye ya kurang apa nih? Mergo kula ora kerja, ya ora kerja lah kayak anak sugih diwarisi 1 miliar tetep sugih kan. Dan nak nuruti nyalahno mesti salah kita melarat tuh. Bapak kita kok gak warisi 1 miliar. Iya lah. Nak nuruti logika kan hukum ora karu-karuan. Nganggur urung segalanya. Nganggur lah kan anak sugih beli gedung. Ngarang dikonco lek Munir paling gak terima. Nah, dia yang bersubuh kan turu. Nak diloroi. Wong kok nganggur. Cangkemmu nganggur. Dunya ora adil jare. Lah piye? Nak wong sugih turu jare ra nganggur. Kok dekne turu tokone buka. Aku kere turu darani nganggur. Kurang ajar. Dekne gak mau di dikandani wong gak mau. Cocok gue ilmu batu. Padha turu sing sitok darani ra nganggur. Sing sitok darani no nganggur kan gak adil hukum manusia. Cangkemmu jare. Jadi intinya ketika kita tidak pakai hukum Quran karena janggal, apa hukumnya manusia terus ora janggal, luwih janggal. Mulane santri ora usah cilik ati, nek ana wong-wong sekuler, wong orientalis utawa model-model gerakan Islam sing darani apa Mas Bro? Hukum lidzakari mitslu hazzil untsayain itu beda dengan semangat gender feminisme. Padahal itu tadi memang saat kita nggak pakai hukum lidzakari mitslu hazzil untsayain, apa ada hukum lebih baik? Ya contoh mau lho, ketika sampean hibah tuh hadiah. Bisa jajal nek karo mantu donyane piro, anake piro, nah iso adil. Mesti ae di antara anaknya ono sing dadi mantu wong sugih, ono sing sedengan. Rata tetep adil. Belum masa lalu sosialnya. Ono sing dibiayai sampai kuliah, otomatis biaya lebih tinggi. Ono sing rong tau dibiayai blas. Kalau itu dirunut semua kan bagian jadi gak jelas. Misalnya, pas bagian diungkap, pas kuliah ora wujud duit entek. Padahal di liane sing tau kuliah protes. Aku ora tau kuliah, ini untuk luwih akeh. Iku kuliah per wulane dhisik piro? Malah ruwet sampe dihitung total dengan segala masa lalu. Paham ya? Jadi ketika kita tidak pakai nasibah mafrudah, jadi cara apa istilahnya apa nasibah? Jadi bagian itu harus sudah dipastikan. Anut hukmu wa. Karena apa? Saat kita anut hukmul basar, marah nasibah mafrudah, subjektivitasnya tinggi, sepihak itu subjektivitas. Malah ora maaf. Mafrudah, paham ya? Wa idza hadara nalikane teko al-qismata ing bagian. Nalikane nekani al-qismata ing bagian sapa ulul qurba, sapa wong sing duweni kerabat. Wa idza hadara al-qismata ulul qurba wal yatama lan pira-pira cah yatim. Iki kurung iki keliru, wal yatama iki kurung. Wae sampean urung kurung to? Ada lumayan. Yo kita mergo piro 2000 untuk telu. Wal yatama lan pira-pira cah yatim wal masakin lan pira-pira cah miskin farzuqu. Mongko ngrezekeni sira hum ing yatama minhu saking miras. Wa qulu lan ngucap sira kabeh lan maring kabeh mau wis pokoke yatama masakin kawalan kelan pengucapan ma'rufan kang apik. Bi anta taziru ilaihi. Wal yasalan wedya sapa alladzina sapa ngakeh. Wal yasalan wedya sapa alladzina wong akeh ini khitab utawa amr. El yakhaf tegese supaya wedi. Sapa alladzina wong akeh lau taroku meninggal sapa alladzina min khalfihim saking sakwise alladzina. Hendaknya semua orang tuh takut nak ndekne sok ben ninggalno dzurriatan ing dzurriyah diafan kang apes-apes. Jadi paham ya, zaman kita hidup ini harus sudah menyiapkan diri supaya ora duwe dzurriatan diafan. Khofu kang kuwatir sapa alladzina alaihim ngatasé dzurriatan diafan bidia kan kesio-sio. Jadi urip ku ana perhitungane lah intine cara sarane. Tawakal ngeten lho, tawakal nek ana perhitungane iku jenenge tawakal. Ora ana perhitungane ora tawakal, ngawur nekat. Mulai zaman Nabi Adam nganti Nabi Muhammad jenenge perang ya nggawa panah. Ya ana strategi, misalnya kon ning dhuwur dan itu tidak ngurangi tawakal, Pak Romanto. Tetep Nabi tawakal, tapi aturan standar tetep dipakai. Misalnya perang ya nggawa pedang, ya nggawa panah. Ya ana strategi. Terus plus tawakal. Ya padha urip ya ngono Mustofa, ana aturan standar minimal. Dijenenge wong tua yang ngekeki anak bojo, ya marisi. Cukup sak mlakune klumak klumuk ngerti-ngerti apa problem sosial ora ono, iku ora syariate apa. Jadi cara syariat Allah hendaknya semua orang khawatir kalau-kalau nanti meninggalkan dzurriyatan dhi'afan khofu alaihi. Misalnya jenengan tanglet kula, lah kula mun takdir melarat, Gus, piye supaya anak kula mboten dzurriyatan dhi'afan? Iku sakjane gampang, Kang Romanto. Kula niku nggih nate melarat, bapak kula nggih nate melarat, tapi nate tok, akhirnya sugih. Niku ngene, Mas, berjalan. Kalau diajari ngeten, misalnya kula didik 100.000. Kalau saya pulang ke Rembang pakai mobil, nyewa mobil, kan duit ora ana ajine, selain gue tuku bensin, gue nyewa mobil. Intinya malah jadi kere, numpak mobil tapi jadi kere, gue mikir bensin, mikir nyewa. Padahal kalau saya ngebis, itu menjadi kaya saya. Karena saya kalau ngebis itu paling hanya butuh uang 30.000, berarti selisih 70. PD loh. Artinya PD yo mesti susuke, misalnya teng dalan kepengen ngamal, ya saged ngamal, jadi susuk 70. Nah, sebetulnya orang miskin umat Islam ya harus kayak itu. Saat miskin itu punya standar begitu. Misalnya ini tuh ya, kowe melarat, nak melarat, nggih, melarat misalnya, Misalnya apa? Nggih. Melarat satu bulan misalnya di penghasilan roto-roto misalnya 40.000. 40.000 banyak ketok sithik. Mbok cukupno piye ra cukup. Tapi beda karo mantu. Misalnya sampean koyo wong kuno, sing penting ditukokno beras. Kowe duwe duit sak wulan 100.000, mbok tukokno beras tetep ketok wae. Jek entuk 30 kilo. Dan dengan punya beras itu paling enggak kita menghilangkan tragedi minimal, yaitu kelaparan. Mulane wong kuno melarat-melarat tetep beras. Mulane kula sering ngomong ke Mbah Lukman karo Manto, kearifan kultural, kearifan lokal kita ini sudah kita hilangkan. Akhirnya jadi tragedi, paham maksud Misalnya sak bulan penghasilan 100 temen sithik ya. Tapi umpama 100.000 buat tukono beras kabeh kan minimal ngilangi busung lapar, minimal gak nganti tragedi sing paling ngeri rupane kelak. Lah. Lah, kearifan lokal kayak nenek moyang kita melarat ra duit lah tapi ada beras nang kono, kok bapak kula nganti kula menangi, nganti saniki lah ibu kula ra duit lah duwe beras. Terus tak terus nang kula Hermanto. Kula sering ra duit, tak beras duwe akeh ra sedan duwe duwe akeh terus. Gak kula agar duwe duit bayaran tuku beras langsung 3 kilo. Nah, ini contoh mudah ini. Jadi sebetulnya masih bisa ikhtiar-ikhtiar minimal itu masih bisa. Tapi kita nak wis melarat gak di ikhtiar, wis kayak ini iki. Anak si ope gak dituruti bapaknya doang ada nggak rokok. Santri ku wis sesat, wis ngerti sok ora rokok 5.000. Anak si ope ora 300.000 cukup kan. Abek cuma tak bocah jajan jajan. Lah, bapaknya jajan jajan ra di. Jebule terusane bocah jajan jajan, nah bapaknya ra apa-apa. Nah, jadi banyak kemiskinan kita saking oleh rato-rato iku akeh. Jadi ra iso sampean alasan takdir ra iso. Ya iku mau kayak santri dia anak telu. Bingung nafkah, sowan kiai ini iku mau. Jadi bingung kiai, kula anak tiga dari dapat penggawean. Soalnya kono seminggu, ya bojomu.